pas unjak gede, unjak ini ke awak ini kaya sejenisnya anturium itu ya lagi piye ta? Kaya apa jenenge kembang bonsai petetan itu kok bisa? Dure kaya jaring itu jaman gini ora kok ngono ya kahanan mas aku dhewe rada repot lho awan iki lha kepiye aku jane lagi masa pemutihan wae dipanas-panaske kowe iki mbok nganti kapan ora iso putih bacot mangkak kaya ngono nggih Mas Unjak nggih Mas Geger pipun iki sing dipilih sapa sih ya manut sliramu to awan iki purbawaseso wonten panjenengan ngono aku dhewe kan mung wong nunut nun kok bintang tamu oh bintang tamu ki yen wonge gedhe wonge kok bintang tamu oh nek gedhe bintang tamu nah. Nek cilik binatang tamu ora lah bintang 7 sik jalme kek ndang golek sing penak Sarta suka panglipur sinarengan kanca Arifa sowan saking Jumantono Karanganyar. Kendo ajeng marak sowan Cahayu monggo. Arifa. Yo. Wae. Ha. Ha ha ha. Yo. Keluarga bahagia ya. Wilujeng siang, Mas. Wilujeng siang, diajeng. Geger. Nggih. Nek wau wonten bintang tamu pundi nggih? Ora eneng, Mbak. Ora eneng bintang tamu. Oh, alah iki to. Rene, Dik. Ora bintang tamu. Aku awan dhewe iki bingung lho. Lah piye? Lah aku kan sing ngebel ki Mas Andre. Nggih. Jare kongkonane Mbah John. Oh. Nah, iki sing digawe Mas Bunder. Sapa mau? Sapa? Mas Hartan, Mas Hartanto. Nggih, Mas Hartanto. Iso teko bunder. Lah aku Mbah John ngono kok ngebel pas ngebel kae tanggal 21 isu rajak ngono lah. Kosong Mbah aku ya ngono. Ya engko ngregengke nggone Mas Bunder kabeh dajat ngono. Berarti intine ki engko nang kene iki kowe iki gur diatur pokoke penting rene ngono. Rene, aku dhewe ya bingung engko sing mbayari sapa ya ora ro. Pokoke kon rene ngono wae. Lah jare telu lho. Ana Mbah John, Mas Andre, Mas Bunder ki mau. Kuwi barte dodol motor niku ki misale kon dhuwur kono 1 juta. Engko teko sing sapa sik dhewe mau sapa Mbah John? Mbah John 900 terus Mas Andre, Mas Andre dadi 800 terus Mas Bunder. Mas Bunder 700 teko kowe iku 200. Ora apa-apa lah. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa sing penting iki maringi ikhlas sing penting ya barokah. Pas ati bablas reneng ya 200 lowong kena nggo bayar sopir. Lha iki keterangan dalam mboten Bunder gepeng. Oh gantos to. Ganti. Gepeng ganti iki kowe kok. Oh lan ora jane Mbah Jone bunder ngono saiki. Oh ganti gepeng. Soale kulino kebubut dadi sese gepeng ngono lho. Satu sing lilipur. Ki lho sing kagungan kersa iki kan usahane wah elok. Jaman dhisik jare critane Mbah Jon. Kuwi dhisik pembalap. Pembalap. Pembalap terus melu nggon bubut. Oh, bubuti apa-apa ngono kuwi lho. Bubuti rambut, bubuti. Maksudnya bubut iki mesin kae lho, Le. Bubut mesin ya lho, ora kok bubuti rambut. Kuwi gaweanmu nek ngene. Nah, saiki dadi bos. Bos, bos bubut, alhamdulillah sukses, Mas. Gepeng nggih. Mas gepeng apa Mas bunder to? Pokoke bunder terus gepeng ngono lah. Oh, bar bunder. Piyaine sing pundi to ayo dicetaki ditilih bunder apa gepeng? Engkang menika le piyaine. Oh, alah. Bu nek ngene iki ora gepeng bunder. Matur. Sing pundi to? Endi? Ya ora ya kan gepeng iki tok iki niki bundere kok. Sini iki nggih matur Mas gepeng nggih. Mugi tambah sukses, amin. Tambah ngrembaka usahanipun, bubut tamba laris. Selamat ugi mugi kantuk momongan. Mugi saestu dados putri ingkang utami. Amin. Bekti dumateng tiyang sepuhipun migunani tumraping
Nusa. Tonggo tepalih Nusa bangsa mriki agami. Iki sisan ning sowan Mas Unjek. Heeh piye? Mas Mas Gepeng kan juragan bubut to. Heeh Mas Artanto. Apa monggonamu ku dibubutke rada dhuwur sithik ngono ora iso. Saket mboten, Mas? Saket mboten. Disambung lho, Lek. Oh, nggih, disambung. Matur. Matur lho, Lek. Matur. Disambung pipo. Disambungi pipo. Nah, sing iso tak nek dhuwur ngono kae. Terus kae kipas angin. Terus ditaleni kene iso munyer ngene lho. Yo, ngundang de Almira Sanum, Mas Unjek nggih. Kekudangan. Iya. Aku sing bawa. Iya no. Bintang tamu ki bawa. Aja bintang tamu padha makarya nek bintang tamu. Anakku sing Mas sing patut niku jenengan sing Bawi Mas Ucek sing dikudang iki kan anake ngoten le ngono mboke kan kowe heeh iki ki arep ngudang opo arep nguyu iki kowe iki tak kudang ha ngudang mekakah nang ngarepe lho karepmu ngene lho kowe iki njaluk gendong mbokmu tak kudang karumi heeh mak mak lha ngapa to ora yakin aku kok ora yakin kepiye to wah jiglak malahan bubrok ora ora yo kene karo lingguh kene we rene wis ngene ae alhamdulillah ngene ae ora jiglak-jiglak empuk ning kono ya ini le eh mboke ngompol eh Salini mbok kowe pake matine kapan? Jaluk apa? Pake matine kapan? Lambemu kuwi. Yen wis. Yen wis opo teko kuwi urung? Kosek tak gekke katok. Anakku sing bagus dhewe. Mbak ya bayi kan nek bayi kan yo ngene to iki. Sikile polah lho lho. Lah yo polah wae tarine sik. Bayi kok kan polah kuwi meneng kok. Lah bayi ra digedhong kok. Lah digedhong apa piye? Yo. Oh. Oh, bayi de dlongap-dlongo puno to. Aku ki pengen ya, aku gur mbayangke nek kowe mik mbokmu ngono terus pucukane tugel kepiye? Bayi kok untune sak linggis-linggis kaya ngono. Tok-tok men, tok-tok men. Eh, anu eh iki kok enek sing muring ora ya iku. Mbok genti. Ora iku enek sing muring ora lho. Heh. Makane bojone ning kono lho. Bojone mosok yo meneng ae ke ora ndek pikiran ngono to nggih. Kae ora iso ngopo-ngopo. Wo. Bojoku ki nek yahene ra ketok, Mas. Amin ya Allah, amin. Halo Bu yang guyu. Sorry lho, Rek. Sorry lho ya. Mater lho, mater lho. Dikira periaraan, ngon-ngon ngono lho. Besok pinter sekolah. Ki pinter sekolah e nggih Pak nggih yen wis bisa wah kita meneng wae iki kok kan polah lho bayi iki sing polah kene kok jare nyuwun adik kowe iki ndang turu kok sing polah iki lho yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sama stine aku ngene iki lho kepiye sing kemrusuke mbambahe ngarep iki wis pikir ada kayak umur 17 tahun. Padahal kowe ora apa-apa ya.
Eh? Ya ora apa-apa nek kowe. Nek aku santai ora apa-apa lho ngopo lho. Mosok blas? Blas apa? Ora opap, ora apa-apa. Ora respon blas. Ora. Aku seneng kuyen bojoku sing lemu-lemu ngono kok. Aku pengen ku sing lemu-lemu ngono, Mas. Nek sak lemu ki malah penak. Dadi nek pikiran ki ora rekoso. Rasa repot-repot gawe omah. Dadi kok bojoku kaya sepanduk, aku nyiup nang isore. Wong edan. Nanti tiup. Iya mas. Oke kak kodangan kantor di Sanom putranipun Mas Hartanto Gepeng. Iya. Monggo jangan buka. Cup menang ngongger anakku. Ini pacarmu neng gini. Wis geneng kono gen tambah semangat. Makaryone. Aku kaget lho iki mau. Dinyang buke diuntir ini tak kira ki opo lho. Kuwi nek garep wong lanang nyat koyo ngono kuwi kok. Sopo? Cah iki. Wis tak jak omongan kuwi tak ran nyambung blas ta awake. Wong karo ibuke iki kok iki to. Terus aku cah iki. Yo. Piye Mas? Ditanggal iki Bu. Besar kan tuh bro, aku makan madep rene. Nah, rangercon yang buaya gitu dinger ini toh. Oh, dinger toh jenar bro. Dinger, aku dikira boneka, jadi kaget tuh lah aku. Dikira robot ya mas. Nah, yo rene, matur lepo ke. Matur. Ah, malah cepeti mas. Oh, nyata aku kaya kiri kok, jadi cepeti. Bisa kami. Maremenga sing marai ora pati permono kupingku ki nek krungu banter ora cetha krungu rindek ya ora krungu iki sone napa saking bantere sone jangkar lancar jangkar sone japoke sembadane estu Mas Hartanto kagungan derajat wau dalu pun campur sarinan KMB son sisteme ya jangkar terus video syutinge Oktopus Oktopus multimedia. Iki saiki ganti angel ram jenenge. Angel, kuwi ngelingke nek ajeng wis meh tuwek ngono kae. Kok kowe iso? Oktopus. Pause ae. Menopause. Lah ya tunggale kuwi. Ngerti kok mikron topus ngono ki to. Ki kagiyaraken live streaming menika. Oh nggih. Sembah nuwun. Oh,
rodok rene Mas, panas. Lah ngapa Mas? Panas. Oh, panas. Sono bantere kaya mengkene ya. Lah iya, iki wae lho. Iso nggogroke temboke tanggane lho. Ora gur tembok tanggo kupingku nganti bengeng lho. Ora iki ngrugake nggone tanggane temboke wis do bengkak. Iki protes nang sing di omah. Walah. Bubar dekae kon ngijoli. Gepeng Mas. Apa ne? Iya lah ngopo, aku ngomong ngopo nih, aku ora ngomong ngono. Apa awan iki malah wong ngangoh ngono ta. Bingung ngono lah aku. Halo. Bisa gawe marame kudu maklum Mas Uncek iki nyedaki tanggal di kopong kabel di ngangoh-ngangoh mungkin iki. Iya. Ngerti ta maksudnya? Iya, soalnya payah setoran iki dadi pikirane bruwet ta. Apa iki penake kowe nang Dura ya? Oh, penake iki ta, Bu? Wong kok ibu ket mau setuju terus. Penak ana nang dhuwur. Lah kok iso? Panas-panas e penake ngiyup. Ya ta ngiyup. Iya bener. Ya Dek Ajeng. Sampun katur sebanduun. Sampun.